Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah sholat subuh Masjid Legowo Darussalam ingkang kula hormati, puji syukur alhamdulillah enjang menika kula panjenengan sami tasih saged kepareng tindak dhateng masjid nindakaken ibadah sunnah menapa dene ibadah wajib sholat subuh kanthi berjamaah kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, bilih kula panjenengan sami wonten ing wulan Dzulhijjah menika kita sareng-sareng merayakan hari raya Idul Adha, hari raya Idul Kurban. Nak wong Jawa mastani bodho gedhe. Kenging menapa kok diwastani bodho gedhe? Sebab bodhone niku wonten diberi waktu 4 hari Bapak Ibu. Dados tanggal 10 Dzulhijjah ditambah 3 hari tasyrik 11, 12, 13. 4 hari menika diwastani bodho gedhe. Sebab ugi nyarengi kalian sederek kita sami nindakaken ibadah haji wonten ing tanah suci Mekkah Al-Mukarramah. Menawi riyaya Idul Fitri niku janjane diwastani bodho cilik. Ananging malah kuwalik Bapak Ibu. Pemahaman kita berkembang ana masyarakat. Nak riyaya Idul Fitri niku bodho gedhe, nak riyaya Idul Adha niku diarani bodho cilik. Mula nalikane riyaya Idul Fitri anggen kula panjenengan mengelola keuangan menika sangat besar sekali. Ketika Ramadan tiba lajeng menyambut Idul Fitri niku sembarang kalir berubah. Wiwit saka dedaharan panganan omah sing maune ora dicet terus dicet, sing maune ora tuku kendaraan terus semipik kendaraan senajan kredit, sing maune sandangan rasukne biasa-biasa akhire do mipik kabeh. Akhire anggaran janjane nggo merayakan bodho cilik niku harusnya sederhana tapi dibuat mewah. Akhiripun setelah 2 bulan 3 bulan berjalan nggo menyambut bodho gedhe nggih menika hari raya Idul Adha menika wis kehabisan modal bebasan. Mula kula panjenengan sami ketika hari raya Idul Adha Idul Kurban menika pun kentekan modal. Hari raya Idul Adha niku dirayakan bodho gedhe, dirayake nggo bersyukur menyembelih hewan kurban. Merganipun selama 4 hari menika tidak dibolehkan berpuasa. Menawi kula panjenengan kok poso di hari raya menika tanggal 11, 11, 12, 13 malah hukumipun haram. Sebab bodho gedhe niku bodho kangge seneng-seneng, ditandani kangge menyembelih hewan kurban supados seluruh masyarakat menika saged dahar ulam, dahar daging kanthi ati manah ingkang remen. Dibuktikan dengan setiap tahun bodho besar kula panjenengan menyembelih hewan kurban. Mula enten anekdot kalau poligami banyak orang yang mau tapi tidak mampu. Tapi kalau kurban sebenarnya banyak orang yang mampu tapi
tidak mau. Pramila kula panjenengan alhamdulillah gene tahun ini bulan ini Allah nitipaken rezeki dhateng kula panjenengan lajeng kersa mengikuti nderek kurban sinaosa berbagai aral kebutuhan keluarga kita jane ya kebutuhane ya akeh ananging tesih kersa menyisihkan uang untuk berkorban menika anugerahipun Gusti Allah ingkang kathah ingkang kedah kula panjenengan syukuri matur nuwun Gusti jan-jane ngono ya butuhku ya akeh nggo apa-apa ananging krana panjenengan kersa nitipaken nglonggaraken manah ati kula saged sareng-sareng ngedalaken ibadah kurban kula panjenengan kedah bersyukur. Ewadene taun menika Allah dereng menitipkan harta yang cukup kagem kula panjenengan nembe angsal niate mawon. Jane ngono aku ya arep niat kurban. Ning ya piye butuh aku aja akeh. Sing luwih penting cek akeh sehingga tahun iki aku urung iso ngeluarkan hewan kurban ibadah kurban yes muga-muga Gusti benjang tahun ingkang badhe dateng selagi umur masih panjang badan masih sehat kula tak berikhtiar berusaha berdoa mugi-mugi tahun ingkang badhe dateng kula panjenengan sedaya saged ngedalaken ibadah kurban malih. Salajengipun kita nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi ibadah kurban ingkang kita lampahi menika estu dipun tampi dening Gusti Allah ibadah ingkang ikhlas tulus boten krana ewuh pekewuh kalih tangga teparo maratua kanca ananging menika krentek tulus ibadah ingkang kita dalaken kangge mbelih rasa nafsu hewaniyah yang ada pada diri pribadi kula panjenengan sami. Mula dipun sunahaken menyembelih hewan kurban. Secara syariat kita menyembelih binatang. Ananging secara hakikat kita belajar menyembelih sifat-sifat hewaniyah yang ada pada diri pribadi kula panjenengan sami menika. Rasa serakah, rasa rakus, tamak, loba, menang dhewe, ora pengin kalah. Lah itu sifat-sifat binatang rakus, ora peduli apa-apa pokok dipangan, halal haram dipangan lan sak panunggalanipun itulah namanya hewan. Tidak memiliki insting, tidak memiliki akal, pramila dengan tata cara ibadah kurban, menika kita belajar mengendalikan menyembelih nafsu hewaniyah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ternyata ibadah kurban menika diawali wiwit zaman putranipun Nabi Adam alaihi salam. Nggih menika ketika Habil dan Habil diperintahkan untuk berkorban karena Habil berpasangan lahir dampit kalih Habil ya dampit lajeng ketika dinikahke niku kudu disilangke perjodohannya akhirnya terjadi konflik pertama kali itu merga Habil kalih Habil niku pasangane Habil pasangane elek Habil niku pasangane kalih Habil niku ora seimbang akhir kudu disilangke. Terjadi pertama kali permusuhan niku akhirnya cekcok rebutan bojo pengen golek bojo sing ayu. Lah itu akhiripun kapurihkan berkorban. Habil karena seorang peternak korban kambing, Habil seorang petani menika korban saking hasil pertaniannya buah-buahan. Tapi ananging yang dikorbankan Kabil niku buah-buah yang tidak bagus. Akhirnya tertolak. Habil karena mereka korban mendo utawa gibas utawa kambing itu dia memilih yang terbaik.
Akhiripun kersane Gusti Allah sing ditampa kurbane Habil, kambinge ditampa. Semanten ugi Nabi Ibrahim alaihissalam ketika nembe nedeng-nedenge duweni putra sing dijaluk wis bertahun-tahun, diperintahke ketika memiliki anak yang nembe nedeng-nedenge lucu-lucune. Bebasan kula jenengan seneng-senenge duwe anak pertama utawa mbah kakung mbah uti seneng-senenge duwe putu pertama, mesti sangat cinta sekali, malah diperintahke kapulihken menyembelih. Lah zaman rikala semanten Ismail digantos kalian domba, wedhus utawa gibas. Lah niku wedhuse sapa? Nderek ceritane para guru-guru ngaji niku wedhuse Habil sing disimpen niku. Dados korbane Ismail diganti wedhus, wedhuse sapa? Wedhuse Habil yang dulu pernah dikorbankan pertama kalinya. Lah niku nderek ceritane para guru-guru ngaji lan nggen YouTube ngoten niku. Dados kula panjenengan alhamdulillah nderek syariatipun Nabi Adam dipun terusaken nderek syariatipun Nabi Ibrahim alaihissalam dilajengaken syariatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika Bapak Ibu sekelumpit kisah kurban. Makaten lan cekap semanten mugi ndadosna pangertosan billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.